Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Kembali lagi di channel saya, di kawan channel. Jadi hari ini ceritanya kita mau ke sawah, bos. Jadi aku orang di sawah rendah, tapi kawanan aku rosok kawan. Kalau sawah dewi bingungkar nenek nenek bingungkar kok aku tak banjar. Konolan nyetil bos. Yo TW, jadi hari ini ceritanya aku TW bos. Apa arek suku sarapan di sini? Banjari ya? Lah Banjari awene rake budak patakmu iso. Lho, tenah deutane ki awan. Kok iso? Ku matakmu kok mriki semen Banjari ki mbituk. Lho, aku wis gak mungkin ngene sawah kok pacakane koyo ngono, sawah. Kok mriki piye to? Sawah ki pacakane sing biasa ae. Aku ki ya biasa ae yo. Lagi mulih. Kok ndi? Nek Pak Tempak. Kok ngene sapa? Ngene Pak Lis. Terus ki teko omah bojoku lesu kok karo anakku. Doyok, doyok. Ya wene iki lho arep banjari kuwi lho. Lho, patakane kok mlitis. Mlitis iki terus setel aku ki ngene iki yo. Ning sawah padakno arep ning ning mall. Yo. Aku ki tanah ngene iki, sik tak mau sik. Bungkus kok tunggal. Lek sitok to wong sawah akeh kok malah lho. Wong-wong iki dhewe esuk wi wis yo. Aku gara-gara berlap TikTok lho, mari karipan aku. Yo gak niat. Yo ora yo niat. Niat gak niat iki kudune subuh kae wis budal. Lah kan tak dhewe. Kok iso malah ya wene lagi. Lho, ora apa-apa tanah tak dhewe kok. Kok iso. Kene wis mulih kono lagi arep budal. Kan aku tugasku banjari. Sementing kan aku banjari wis to. Ini jauh tak banjari tak kling nangis ini siji to. Yo ora kan sing dot ya ben. Pane wis gila aku ngene lho. Wong-wong ben wong tuwek-tuwek. Ada lagi beratis lah cep. Bisa malih ya beratis beratis. Tak iso ya pancet ta. Tenang. Busik kabeh lho. Tenang silang. Lingseng lho. Iso lek perno le. Sawah ndi? Sawah ijo. Burung bar. Ya wis ndak lagi Daud kok. Lagi Daud. Mendino. Tapi ya wene iki semulih aku lak kelek tak tempa. Ini nyapa ya kok ya mini kok. Ya budal ya pitik urung medun aku wis medun kok iso. Mosok wis medun wae. Kene nek bumi mah keturon ngene nopek ana kok tangi aku tak sedo turu aku. Aku ngerti aku tata dikirim tata nggo grup. Grup ndi, Cok? Kowe turu ka lho? Yo, enek delok. Bos. Oke, dadi critane iki wawanen to. Kan njoban sepenting kontak-kontak dhewe sepenting iki mergawe wong Banjari. Serbar lo kuat Banjari jadi ini sawah aku sampai kono ngantek dol gitu kono bener apa itu jenisnya siut tapi dawa aku ini cilik bos cilik tapi dawa namanya sigar namanya. Oh, di sagula. Wong ngel piye dotane? Lale santau ndi? Santau keler wat ake. Keler ndi? Anu jauh dur santai. Daud. Oke. Wong-wong. Semangat.
karo Pak Boku. Lakungku iki. Tak mikul iki tak banjari kono. Karo dol kono ngono bos ceritane. Ngono. Pas aku iki sarapan sik. Ngono tak lanjut engko. Kok iso lho. Enak ya. Resik. Jalan. Beh, menak resik sandalan. Terakhir kok. Kantung kuat pada ngono ya. Raimu aku yo bar ke sawah le. Kowe lo ker pisah dak kalian pindu. Pindu nek ker tempae. Untuk menit to. Ora mikuran sito kudune. Tapi kalau piye, wong kowe pas yo gunjing. Dipepetno to, wi piga anu. Kurang mepet cok raimu. Duk. Wong tandur kan nyapa kok mundur. Nek maju ngiles-ngiles bari tanduri to. Kan maju kan yo iso. Kan enek selas-selae tanduran ki. Lemai malah tekan malah ngene. Dayang. Tukul gak sampe. Ora wingi bel ping pira? Yo aku sak nek ditung mlaku kulo diklumpukno kene caruban lo PP. Wah, tenan po ora. Wong kene kelo diwangi wong-wong. Wonge wangi ngisor. Lah wong kowe lagi jire kok Pak kowe kene ngomong. Aku ki nek sawah. Tak walik dhewe malah antraktore. Mosok e bojone Mas e. Wong wengkel lagi balik ping telu aku rohku. Wis malah kotor ta aku. Sumpah, Pakku mek ngomong akan wes leatu wes beradu tergeletak nih RTP to. Oh ngomong, iku dukaan bajari dhewe lho, yo ben bongko yo ben aku yo ngono to nyauri. Lah kene wes kadung bersih lho. Bangko yo ben malah apik. Kae lho dene tantasan karo blok menak. Enteng. Kok malah senengane telas. Aku ngono ya, kena ndut ngono kuwi, Duk. Langsung kulit kuwi kaya mloso-mloso ngono lho. Kaya alergi. Oh, dadi kowe gak anundut ya? Gak anundut piye? Dadi kowe gak oleh kena ndut ya? Gak oleh, gak cocok. Kulitmu sensitif. Iya. Karo ndute. Aku wis nggone sapa? Kena dimben kaya diomongi ngono. Aja sampe kena ndut Mas Yang. Kok ngene ngono kena? Iya. Yuk itu kayaknya hanya apa toh jajal tuh dedutan. Kalau bro cerita ada kawan gini kayak apa? Ngusungi ki apa wine? Nenggo sawah emakane lah. Aku bar ke sawah, sawah telagan, sawah kenorjo, kono lagi sawah nongo. Terus diomongin pakku, kan apa ngusung winih dhewe iki lho dadi wangi. Aku yo moh kene wis adus iki kok. Wis pakan rapi kok malah kon ngiwangi ngendut-ngendut meneh. Oke bos, jadi wis ngono wae untuk absen hari ini. Jadi iki ceritane tak sambung ning omah soal gak betah aku panas pol ya Allah tak sambung di omah pokoknya wis ngono wae untuk absen hari ini. Terima kasih yang sudah nonton. Aku lagi teko bro.
sudah komen, sudah nge-like, pokoknya sudah mendukung YouTuber Kenorjo. Pokoknya terima kasih banyak. Pokoknya ya wis. Sebuah yang kayak vlog apa gak ngerti butuh nge-vlog timbangan gak nge-vlog ya toh. Wis ngono wae. Pokoknya untuk absen gue hari ini, tunggu dinunggu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.